pinter golek alasan ngander-ander angen dukur. Mas mangga. Aku wis ora Joget dipaske. Dipaske. Tibane ora pas ngarep ngono kuwi. Oh, salah. Dipaske pas. Larake nepno, mau bar ngene, mosok yo ngene dhewe. Ah, wis soalé kulino. Ketukane. Anu pikiranmu wis kebak ancel galeng kuwi mau apa. Oh iya iki. Dadi mandeke mengarep trit ngono. ora jane niku apa to manuk napa jane? Jane manuk apa? Takon sing ngomong kuwi aku ya urung tau weruh. Aku ra dong tenan lho. Aku tak kirimi gambare. Engko. Ana gambare to? Wis pokoke engko WA aku lebokne WA-mu aku tak kirimi gambare. Ning Google ana ra? Ning Google ana ra? Tak ketik ya. Ancel Galing ngono. Ora. Ora nek engko malah metune merpati engko malah ana aja. Ya, mangga. Yo. Jan-jane kowe ngundurno. Oh, ganti mundur engko ngene. Nah, ndang ngono ndang diundurke. Oh, cepet. Ben ora kaya apa mau. Apa Ancel Galeng?
Langsung tanggap deh wis. Asale wis di memorine wis ditulisi Ancel Galeng. Iya wis ben ora. Sesuk nek bali ning Sulawesi ora goleki manuk kuwi lho ora ana ning kono. Mboten nonton Ancel Galeng. Anoa. Nggih, anoa, tapi niku dene manuk. Niku kados ngaten iki. Maksudnya piye? Anoa ada tidak. Oh iya. Apa? Aku mbok padake apa? Anoa. Manuk to kuwi? Oh, manuk. Manuk ya bener manuk sing bagus banget kuwi anoa. Oh. Sing cakep kaya podang kuning. Anoa iki bagus. Iya. Pak Dalang? Pak Dalang ora patiyo anoa. Sing anoa Pak Gareng. Piye ngapa? Asline anoa iki apa to? Gampang kowe ora ngerti aku duweng kono kok teko aku lho. Anoa kuwi bagus banget, larang banget weh larang saka podang kuning karo Ancel Galeng. Aja ngapusi. Heeh. Aja ngapusi. Ora mboten. Anoa iki apa? Anoa bagus banget. Kok tak kei ngerti asline Ancel Galeng ki apa? Yang kok ijolan ya. Ah. Aku ngandani anoa, kowe ngandani Ancel Galeng. Anoa ki apa sih? Mengko esuk aku pengen ngerti Ancel Galeng soalnya. Jalukku saiki nek esuk keturun aku. Moh, ya saiki kudu duwe Ancel Galeng sikit lagi tandani anoa. Ancel Galeng kaya ngapa? Ayo tutuke sik, tutuke sik. Ya. Dirampungke sik. Ya. Janjane kowe Tali janjine matur sembah nuwun Pak Tatin. Mbak Tatin. Mbak Tati. Lestari.